Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning bale Martya Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha, luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Gulu. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kaewangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnake kelawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ning kaewangan sampeyan sing menehi penguripan kelawan aku sirnakno aku patenana. Supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral iki wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rada, punapi yaksa menika nyuwun pejah. Pejahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriko. Menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur kelawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan. Aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakna yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok mung nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Rataya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura la wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika. Panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Nembe kemawon kelakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lelampan menika. Sing kandha sapa? Panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathari Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetha paning Alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Menika mangke kayangan geger lho. Cis Trisula tampanana mbala gagih tibakno kulun. Pripun? Si es pripun? Cis, Cis pripun? Kemama lho mboten? Mboten Kakang. Ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cis Trisula Ratu Mama iki dadi apa kayangan cuma gakaken. Aduh. Yaksa, aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Bathara Narada ora wedi. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane kakabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iku dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu.
Kresna tan tulusa anyokring mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni mula pun Kakang tumuli nganti lawan sira yayi kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta nah ngaten Prabu sawi kula ndherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta wah Yai Kresna aku sing teko Yai Kudi. Koko Prabu, ya. Melajar wonten menapa? Yai kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan ana negara Ndrawati. Nanging kepasang yogya katujuh ing nudiripun Kakang pinanggya kelawan sira Yai ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani. Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Gatotkaca Antarjatosena ora iso wangsulan. Dumadaan ora kanthi kenyono-nyono sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ingkang gedhene kliwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padang menika keparengipun maduka pukulun Kresna. Kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Jaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa, tumuli yaksa mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat pukulun Sang Hyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandhingi pukulun. Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saartiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya.
Iki rembukane wong tuwa karo adiku. Oh iki ngestaken dawuh. Oh arep nandingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kok arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Oh. Wah, lada. Wah, edian. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Ratri Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhene rak Ndarawati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu, ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu Ratri Seminggah yaksa menika kula badhe mapakaken Koko Prabu. Bangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku Bala Srewu, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe. Geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Silih ungkih genti kalindhe. Teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa. Yai Prabu. Lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah!
Semar. Manik Maya iki kasinggihan Kakang. Sapa, Pak? Bathara Guru. Gong. Bathara Guru, Gong. Ya ini kok wis mangkati murid rong do tangi. Kowe seneng karo cangkemku padha tukunan, Tru? Tukunan jengkulmu iki Bathara Guru ki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa to? Dan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to nglantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing Kayuwangan. Kosik. Saeha tak takon karo kowe. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah. Sak laku jandramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawu gawar ngawur, glewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omongo jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara, Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Wah, asu. Kaget aku. Platok ndasmu kowe. Kula pacul cengele tenan kowe. Pacule tak delikke. Ngayal tenan kok panjang ora. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhani. Gong, yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil dasmu. Aku ngerti nek iso sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ra ta ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong misuh semene iki misuh kabeh lho, Gong. Sing ndere-ndere iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye Tru mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya iso nang kene wae. Ha. Prong kembar wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasna lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasna upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candradimuka. Oh.
iku weruh hurup wujude biru ing ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmajaku nggir. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar. Sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani wah Madrim Pandhu bapakku ora nono jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janalaka Kanjeng. Werkudara kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggir wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa anyembuh kasuwarganing wong natuwamu. Werkudara Arjuna. Nggih. Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun njaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka kangge pukulun.
yaksa kekalih wonten ing Kayiwangan Suralaya. Mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwi nata ing Ndarawati. Kenging pusakaning Dhyana Arjuna Dhyana mung sak glagah babar jatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emot, Ndara. Mas Werkudara. Yo. Nyai Panengah. Wah, ndisi mudhun ning negara Ngamarta. Nyai kadanging pun Kakang mbarep piye? Sasuwening Siadi mapan ana ing Kayiwangan. Monggo kabar ingkang dak tampa Siadi dijemplungake ning Kawah Candradimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candradimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titahe tumulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa mengkono Dimas yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Weh ladalah adikku diadiku Werkudara. Yai, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane mbarep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disuda dosane enggal munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Nyai Werkudara gendongen Nyai Darmajaya bali marang negara Ngamarta. Wah, iya.
tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Arsa madange jagat mungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung